Tiba bojoku kuwi lho. Kok sida tiba? Kok sida tiba kok tiba kuwi lagi biyen kae aku. Lek anu, piye ya carane ngene-ngene. Aku nek masukan iki ya apik. Ya tegel-tegel lek umumi wong lanang boncengan karo ceweke. Makane jungkel ki ra iso babak sik ngarep. Kok malah sik wedok sik mburi sing disautokke iki lho. Dilalae pas kuwi iki aku pas matur ajeng. Jadi orang tahu malang saya kowe. Aku bojoku prihatine murah kok kotak. Wah aku ora Sengaja ya, sengaja tenan. Kowe iki yang kebangetan diponake kowe yo ora tewe. Lah wong aku ora krungu kabar tak yo ngerti nek lek Ora gak krungu kabar yo wis ngerti statuse kok. Mulano sesuk nek arep tiba. Lah ora TikTok. Ora arep tiba. Iki ngene. Anak Mas sayang. Jadi ini warga Giri Purwo itu banyak yang mengidolakan jenengan. Sampeyan kok mekrok-mekrok. Apa kan? Iki dandanane mau bengi. Oh, jadi iki mau bengi. Jur maesuk bablas ning UGM. Aku ya saka status lek ngerti aku nek bangsane ngono ki melu seneng. Ane nek bangsane wong loro kok ayo ra sudi. Lho mari. Iki bote aku nyambut gawe iki ya. Siji aku ki laku budaya. Ping pindho tak ngomong iki bojoku siji. Apa sih? Sida. Ya sih bener. Jenenge Mandiri. Iki bang. Bang. Kae jalur ora tau kepenak ndolak jalur duit wes sakit ta. Ene tanggung iki dingano bareng di karo kok geser. Iki rujak jeruk iki dikersakake nang tabungan damel iki ya karo butuh karo jenengan. Iki kan gone nek ning tanggungan ning 3 to, lah ya kan jembatan. Lek manyire terserah arep piye. Ora sabar nek napasku wis mungge-mungge. Dijejak ya, napase iki sepiro? Jare nek 2019 sampe diduke nang Yesus kae. 2019. Kae wis mungge-mungge pokoknya saiki. Jajan sik ono komentar. Jajan sik. Sisa kita. Kayak gowo. Wis gowo. Aku tak asuh napas iki. Sik. Iki gue. Wis. Kawula ngono. Melane aja seren nek bodoni nglarang muni budhe ora langsung nyata kok ya disene dadi seneni. Ngomong ora kuwi Ora aku wis ngasih 45 ki siji Merdeka. Loro ki cegu atiku gampang tersinggung. Ojo larang. Gambar. Waduh. Pak, Matur nuwun nggih, Pak. Nggih, matur nuwun nggih, Pak. Alhamdulillah. Iki boten sah iki. Kok boten gelem nyambut gawe nggih, Pak nggih. Nuwun nggih, Pak nggih. Nuwun berkah barokah. Dumene bojone lah kaya seneng kok. Bisa ya. Yuk, ranggoe jauh berobat. Beban iki wis tak dhewe wayang. Muga-muga lali. Oh, dinenge jurung nonton. Lah iya, kowe tak disange ngono kan lali. 45 lho iki wis pingpong. Apa sing aku tekan bojomu ya, Pak. Ya nesu. Wes aku ora gowo ora tak kandhani. Allah saja. Apa? Kamu ngono racik rinujak. Kawula racik rujak. Aku nyapa cakepane asli suaraku lumayan ya. Pak, sekitar ngomongin dari Pak. Oh. Anu Pak niki sok Bojone niku. macam-macam lho Pak.
Raden iki seneng Kyai Sepuh. Bener-bener wae. Jenenge jodohnya ora mandang derajat ketemuan lho, Pak. Siji mesti loro jodoh Lah terus ya bali apa mantu. sing aku ketemu awakmu? Ora apa sih ora ketemu awak kok dadi apa? Saiki sing sampeyan. Sampe ya. Yo Dek. Mukita yo campi jae kinace Leleng neng jaba. aku ki nganggo lanang Leleng ning jaba ning omah ya kejen. aku ki belum metu wis cacah gue lho bos ora tau bos ketemu omah kon mepeni kowe jangan ora nek aku ki saling bantu kok dulu ora tawaran melengkapi aku biar ke zaman apa sih lari seneng mepeni iki soalé wong teledor to ora duwe open deh tak openi to saiki blas dari sepi blas karo apa mulai saya kok jalur semoyo iya Apa yo piye? Apa sing seru? ora kok Sing cekal. wis sudah orang bapak saya tahu yang ibu isi mati Neng layar lamban-lamban. layar lambang layar lambang cakepane wae kula Jawa Lombok aku malah ora ngono lho arep ngene iki apa aku gelem kok aku ini batu juga ngamuk ngawur Jadi, gue pilihnya gue wes siap. wah ngopo Oke. tenan iki cicik ngopo yo nek juga nek Ora suwe bapak meto wis saka.
Bojomu kene nggo dolanan cah cilik-cilik saya mak. Mau kok yang dolanan ya. Adik, ini itu Pak Jalan. Lah kok dicubit-cubit padake boneka lho. Ini Pak Jalan, bukan mainan korek-korek adik.
banget ini. Wah. Kelingan anakku sing nang omah kita sore. Wis loro iku. Wes jadi polo aku iku. Iku tak jawab mesti. Wis aku lagi. Tapi lah pada nang kursi apa lho? Ya kono meng lungguh kene bebijikan aku sak kanan aku. Wis Piye? dilarang mulai aku. Saya enggak bubar. Wis awasine meng penting kemes. Berarti Kowe lah. kayaknya Sini lah tanggung jawab. Tinggal berangkat ke Melayu. Waduh. Wah, wis siap. Pisan-pisan dadi MC. Ini dipun paharjo dening para pemuda saking Tlatah Giri Purwo. Sing asta kendang ya iku. Sing asta geden Mbahku.